Para pamirsa ingkang kinasih, kula Katarina Pujining Tias Sri Muryati saking GKJ Irimia Depok, Klasis Jakarta bagian Barat. Kepareng badhe maosaken renungan Sabda Winedar dinten Selasa, sekawan November taun 2019 Minggu Limrah. Kaserat dening Bapak Pandhita Oktavianus Heri Prasetyo Nugroho saking Zakaria 7 ayat 1 ngantos dumugi 11, Jabur 50, Yudas 1 ayat gangsal dumugi 21. Pamaosing kitab suci saking Zakaria 7 ayat 12 kanthi jejer altar. Zakaria 7 ayat 12 mekaten surasipun. Aja nindes rondo lan bocah lolo, apa dene wong ngamonco lan wong miskin, mengkono uga ing sakjroné atinira aja ana kang rancang sumadya nandukake piyala marang wong siji lan sijine. Para pamirsa ingkang kinasih, rikala semanten altar menika wujuding meja ingkang kangge peladosan korban. Ing wanci samangke, altar menika wujuding meja kangge peladosan ritual mirunggan kados dene bujana suci. Altar menika dados punjering pangabekti umat dumateng Gusti. Ananging wonten pamanggih ingkang narik manah kita. Inggih menika pamanggihipun Kristosmos kados dene dipun kutip dening Yoas Adi Prasetyo. Nalika kowe weruh salah sijine wong pracaya kang miskin, mikira yen kowe sakjane wis ndeleng altar. Para sedherek, pamanggih menika negesaken bilih pangabekti kita boten namung tumuju altar ing salebeting gedung gereja, ananging ugi tumuju dhateng sesami ingkang mbetahaken pitulungan. Nabi Zakaria njurung umat supados ritual puasa utawi siam ingkang sejatos kedah kawujudaken kanthi njejegaken kaadilan lan nandukaken kawelasan mirungganipun ugi dhateng para randa, lare lolo, tiang monco saha tiang miskin. Sumangga kita sami ugi ngeneraken pangabekti boten namung tumuju altar nalika kita sami ngibadah, ananging ugi tumuju gesang sapadintenan. Nalika kita ningali wonten sedherek ingkang keserakat, sejatosipun kita sampun ningali altar. Ing salajengipun, menapa ingkang kita tindakaken ing altar wau? Namung mendel kemawon, menapa nulungi piyambakipun? Menawi kita nulungi, sejatosipun kita saweg nindakaken pangabekti ing altar kala wau. Samu barang kabeh kang sira tindakake kanggo salah sakwijining seduluring sun kang asor dhewe iku iya sira tindakake kagem ingsun. Matius langkung ayat 12b. Amin. Para pamirsa, makaten pangandikanipun Gusti, sumangga kita sami ndedonga. Rama kasuwargan, kawula ngaturaken panuwun awit paduka sampun nuntun lampahing pamaosing renungan Sabda Winedar dinten menika kanthi lancar datan wonten pambengan setunggal menapa. Wonten ing asma paduka Gusti Yesus,
kawula unjukaken pandonga kawula. Amin. Para pamirsa ingkang kinasih, mekaten menggah pamaosing renungan Sabda Winedhar dinten menika ngantos pinanggih malih wonten ing program Sabda Winedhar candhaipun utawi salajengipun. Nyuwun sewu sampun ngantos kesuwen nggih Bapak Ibu kula aturi like saha subscribe. Sumangga Bapak Ibu kula aturi ugi Sabda Winedhar menika panjenengan kintunaken dhateng sederek-sederek sanesipun. Mekaten nggih Bapak Ibu, Gusti Yesus berkahi. Matur nuwun.